Bagus pun Kakang Mandura melu seneng aku melu bungah. Yen ngono Yai Werkudara iso bedake ndi sing bener ndi sing lolo. Murite Lomono. Sawadya bala bakal gawe kisra. Mikira padhepane murid-muride Lomono. Yatra kocak ngundaran Rayoli ginantang bangsa telek. Lomono. Tekamu ana negara Ngastina ngrawuhke adi-adiku para Pandhawa kok ajak rukun, kok kanthi urip daya dinayan maksinamadan urip bebarengan kanthi gegaran kerukunan Bratayuda wurung Baladewa sarujuk Baladewa mathuk. Ning pungkasane tembu iki. Rukuning Pandhawa wurunge Bratayuda sarek-seranane kudu mateni Ratu Darawati adung Kresna dening Kakang Semar Badranaya. Aku sing ora sarujuk, aku sing ora mathuk. Sababe apa Nalendra Mandura ora sarujuk? Dosane Kresna apa dosane Semar apa? Coba. Yen nyawang saka glegermu, nyawang saka busanamu, kowe kuwi Brahmana. Brahmana kuwi kudune ngreksa katentreman. Lah ora. Ora sumbut karo sing dadi sandanganmu nganggo jubah. Nganggo singel kok ubel-ubelke jenggotmu kok iku dawa. Jebul kowe ora ngajap ing kerukunan ning malah arep mateni liyan. Kowe jane iki pendhita apa jagal menungso? Prasajane perkara iki Baladewa ora trima aku ora sarujuk. Iki Manarana sambung rapete karo Ratu Mandura iki anane mung guru karo murid. Ning ana sambung rapete karo Ratu Mandura Kresna Selma pateni iki ora adhiku ngerti ora? Mula Kang Sowi, monggo kowe arep mateni Kresna adhiku monggo, arep mateni Kakang Semar monggo, ning paton bisa ngelangkai bangkene Ratu Mandura Baladewa. Wah. Sewu ana pandhita karya angsik suswangin ngendi nggone nyang kaling hanggung Baladewa Ratu Mandura. Aja kok sengguh aku kok getak terus wedi karo dapurmu terus aku mingkup ngono apa piye? Yen liyane digetak Ratu Mandura mesti wedi. Ning aku iki pendhita linuwih pendhita Sekti Mandraguna. Kaya ora ngerti kondang Resi Lumana. Pendhita Digdaya tinata mendhat sinara menter sinuduk manthuk-manthuk. Yen pancen kowe ora trima, ayo arep ngopo? Endi dodo nyododo Begawan Lumana ayo ana bangsat elek jelek urip kowe. Kene kok dadi pendhita. Ayo, Resi Lumana maju ora keset bentar dasmu ora pendhita bangsat. Sore-sore jarak perkara Baladewa. Ayo Bu. Ayo maju rene. Ratu Mandura bakal mundur jangan musuh dapur kita Waduh.
Bapak guru. Guru. Sampeyan kok pejah ru. Oh, bapak lo ngono. Waduh, kelakon kelangan guruku aku. Oh, waduh guru. Oh, mati. Oh, mati. Loh, kok urip nggon ngene? Mati. Denggelmu mlacak. Aduh. Wonten apa bawa penemban? Aduh ya. Kurang ajar. Kurang ajar terus pundi? Aduh. Lakon Sumanana Negara Ngastina aku wis dadi gurune Kurawa lan Pandhawa. Lah kok dawah kelemah-kelemah kaya ngoten niku? Rambana muridku nggih wonten dawuh. Sawise Pandhawa Kurawa dadi muridku, Bratayuda bakal tak wurungke syarate Kresna lan Semar kudu mati. Lah kok Ratu Mandura Baladewa ora trima. Aku dilarak ya. Terus diajar sanggen-nggen. Padha menika diajar Ratu Mandura Baladewa. Aduh. Sore-sore kok ngentekke napas. Aduh. Sore-sore iki mbok kalem-kalem dhisik apa piye? Lah kok Baladewa nesu-nesu. Aduh ya. Aduh. Ora kajeng. Rambana wonten dawuh. Rangketen Ratu Mandura kae klebu dadi lilin kowe. Palugon lagun ing lekas kita linuting kidung kadung kadereng hamomo memangun manara ayu Havyono tanah golong gumolong manatuhara karena mira mangapus puspita wangsalan semon Yai Werkudara mandi dhisik pun Kakang Mandura ping sabet jagung caturun itu laran jadi. Wah
kakangku arep dawuh apa ora kenggal Wedarna? Tak jaluk jawaban kanthi jujuring atimu. Apa kowe ya trima yen lamun to kadang-kadangmu Pandhawa klebu kowe dadi murid Resi Lumana? Wah, ora wae ditakoni wae. Baladewa ki gumun ngadimu Puntadewa didadekke murid Lumana kaya gelem, Janaka ya gelem. Saiki Baladewa ngerti. Werkudara dadi murid Resi Lumana kowe gelem apa ora? Sejatine aku wegah ora sudi. Awit aku wis duwe guru sing tak percaya ya kuwi Guru Durna. Pagene omong Siadi mung meneng wae. Aku meneng mergo aku ngajeni mbarep Puntadewa kakangku. Yen aku ora manut karo mbarep ora wurunga. Malah mbarep nesu karo aku. Yen ngono kowe dadi murid Lumana ora lahir batin, babar pisan ora lahir batin. Werkudara ora percaya karo kadigdayane Lumana. Apa meneh rembug Bratayuda wurung, aku sing ora mathuk, aku sing ora sarujuk. Sebab apa Siadi ora sarujuk ora mathuk lamun to Bratayuda diwurungke? Awit Bratayuda kuwi dudu perang ampyak awurawur. Bratayuda kuwi perang suci tugu tengara owah-owaning jagat. Ya kanthi Bratayuda bakal sirna watak angkara. Bagus. Saiki ngene. Rening Siadi ora sarujuk ora mathuk lawan Resi Lumana. Ora wurunga pendhita kemau bakal gawe kisruh, bakal gawe kidul. Yai. Boleh kakangku apa? Lumana pendhita ngawu langit teko negara Ngastina ora ijen ning nganti putra siswane kabeh. Lamun to kakangmu Mandura dipulosara gedene dipateni karo murid-muride Lumana kuwe piye? Ya wis ben. Lho. Kok ya wis ben iki kudune bilani karo kakangmu Mandura. Wah, lho ora wae. Wae kaya ngujubke bancaan suarane iso ilang. Yen pancen Siadi ora trima Puntadewa sakadang dadi murid Lumana, mestine Yai Werkudara nyingkirke Lumana saka bumi Ngastina kene. Ora usah dadak perintah. Sapa wae sing bakal gawe kisruh, gawe kidul, musuhe Werkudara. Tenan kuwi, tenan. Lah dalah adikku. Bagus pun Kakang Mandura melu seneng aku melu bungah. Yen ngono Yai Werkudara iso bedake ndi sing bener ndi sing lolo. Murite Lumana sawadya bala bakal gawe kisruh. Minggir padhepane murid-muride Lumana wae. Kumpul gede dhuwur sapa yen
kunjing langit kelap katon lur kencang ing alis Resang mawe gandrung sabarang kadulu malah 12 sing tak goleki Ratu Mandura Baladewa malah jebul tinemeni ana satra gagah pideksa gedhe dhuwur godhek kok simbar dodo sapa kowe wah pambuh lawan aku Panenggak Pandhawa Werkudara aranku lho Werkudara iki kowe yo yen ngono kowe murite Bapak Premban Lomono mau iya saiki wis ora lho wis ora ngakoni gurumu Resi Lomono babar wisan ora kowe sapa aku putra siswa Ngawau Langit putra siswani Resi Lomono Heran Bono sing dadi aranku ndi Ratu Mandura Baladewa yen wis ketemu lawan Ratu Mandura kowe bakal apa tugel gulune awit dadi kliping guru ora usah goleki sing ora ana yen arep nugel gurune iki Werkudara Adepana walah dalah nyepelekke karo Herambono Werkudara reminggat lena panginamu tebah dadah pilang nyawamu Endro kena tongkakmu iki. Candra. Mati wah. Edian guluke mok pidian. Wah. Edian yo Werkudara. Nanti oh.
Jawa sengguh aku kalah musuh diapur muhur Kudara. Ayo Rambono maju rene. Ora bakal mundur musuh dapurmu. Oh, Edian. Hap. Wet. Wet. Putra siswa ngawawu langit Sengara mati sing dadi aranku ora ge maju. Wah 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 ora minggat ilang nyawamu. Mundur acur wewer Kudara. Oh. Atas awakmu. Oh. Wah. Perdian. Oh. Yo. Up. Wait. Wait. Mati aku. Ngadeg kok. Wis suwe ra tau ngadeg aku.
Mareh manguswa nyumbreng ngati karonaning kaswase aneng marga amal hatkum Rambono piye kowe waduh nyunduku apa penemban mboten nyono mboten legewa kula dereng pinanggih kaliyan Ratu Mandura jebul tinemunipun ingkang mapakaken dhateng kula pun Werkudara. Werkudara kuwi muridku, sekawit murid Paduka Bawa Penemban. Ning sakmenika semunipun sampun mboten purun ngakoni lamun to Bawa Penemban lumana menika dados dwijanipun. Muridku ana sing metu siji ya wis ben. Ora apa-apa. Soreng pati piye? Waduh kula mengsah Werkudara kekuatane Werkudara kaya dene 10 gajah. Nyuwun duka ingkang kathah Bapak Penemban. Ampun malih ngrangket Baladewa lagi ngadepi Werkudara kewala kula mboten saged. Wis mundur. Mundur. Aku nggawa rombongan akeh kok omah ora ana gunane, dol kalah kabeh. Nek sesek dadi sampak ngono. Werkudara tak adepane dhewe mundur. Orang legewa sing dadi klilipku saiki loro. Siji Ratu Mandura Baladewa, loro Werkudara. Ayo Werkudara, yen pancen kowe ora gelem dadi murid Lumana marage maju rene, kena gelap sayuta kendang mbuh tibamu. Karepe dhewe ora ngono ora legewa jebul tinemune semono kekuwataning pendhita ngawawa langit Begawan Lumana. Adiku Werkudara lena kaprayekane setengah kendang kapracondang. Upama aku ngadepi Lumana ora wurung lelakonku ya kaya adiku Werkudara. Kakang Semar piye ana lakon kaya ngene iki Kakang Semar? Ambek kuno mlayu
Bowo kang tulingal prang campur samyong ati halir tadet wileting godo dayu anggung manguncang nidi benjang sangat jimide Latinyong adaliwos Terus rawilaga kaya buta sing ngoragil Manggota murid-muridku pertapan ngawawu langit kowe tak kanthi nyang negara Ngastina iki ora mung lencer ora mung lunga pariwisata. Wono ninjih bapa Bremban. Ingkang putra siswa pun yaksa denta ngestoaken dawuh. Heeh. Kowe tak kanthi iki ana gawe. Pun bapa duwe gegayuhan bakal ngrukunke Pandhawa lan Kurawa bakal murungke perang Bratayuda Jaya binangun. Ning semune ora gampang awit akeh kang dadi pepalang. Ingkang dados pepalang paduka sinten bapa Bremban? Sekawit Ratu Mandura lan Werkudara. Ning Werkudara bisa tak singkirke kena gelap sayuta Werkudara kelakon kendang kapracundang. Bareng ngerti Werkudara kendang Baladewa keplayu. Ning isih ana sing dadi klilipipun Bapa Ralya kejaba Ratu Ndarawati apa dene Lurah Karangkadempel Semar Badranaya. Kendhawuh, Bapa Bremban suwi kula aturi paring dawuh dhateng putra Dirgawati. Iki dina tak jaluk kowe padha mlaku wiwit saka Brang pucuk wetan lumaku ing Karang Kadempel. Mekaten. Pelok larase. Ayo. Ngibarate kabeh para putra siswa ing pertapan ngawamu langit kandhinen Rangketen Lurah Semar Badranaya. Mboten Ratu Ndarawati langkung rumiyin. Ratu Ndarawati iki rada angel. Digoleki sing gampang-gampang dhisik. Sing angel-angel dilangi dhisik. Gampange urung karuan kasil. Iya, kula namung derek mejahi Semar langkung rumiyin kula nggih namung ngestoaken dawuh Ratu Ndarawati langkung rumiyin kula ngestoaken dawuh Manuta karo gurumu. Denta yaksa kabeh para putra siswa kantine nyang Karang Kadempel. Rangket Semar Badranaya dipateni. ngestoaken dawuh nyuwun pamit Bremban.